yaitu acara inti, pengajian dalam rangka Hotmil Al-Quran, Wisuda, dan Haul Al-Maghfurullah Kiai Haji Samsudin Romli yang akan disampaikan oleh Gus Taufikur Rahman, SPDI MPD, pengasuh Pondok Pesantren Tarbiyatul Atfal dari Kebumen. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten badhe mlebet swarga saderengipun piyantun punika beriman. Boten dipun wastani iman saderengipun piyantun punika saling mencintai. Boten dipun wastani saling mencintai ketika seseorang tidak saling menebar salam. Kula kinten enten wong 15 dereng jawab salam ka ibune. Kula baleni malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa nawabi salafun as-salihun Walibtighai mardatillah Walisyafaati Rasulillah Sallallahu alaihi wasallam Nusun ila jami' ahli kubur al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat Bisyaril ardi la muharibat barabah Khususan abana wa ummahatina wa asdatina wa jaddatina Masyih Khususan ila rohi Syekh Al-Maghfur Laqifati Syamsuddin Ramli Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudan wa busyra wa rahmatan lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum as-su'a bi alfi
La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul afadil udan tusak kuing dihormatan katur dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad, ustadzah, para haji, bu hajah. Sedaya ingkang tansah kawula ta'zimi, kawula hormati, ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Wabil akhos wonten pangarsanipun panjenenganipun Romo Kiai Ali Maksum saha Ibu Nyai wa ahli baitihima ingkang tansah kula ta'zimi kawula hormati. Ugi wonten ngarsanipun Romo Kiai Muhtir, Kiai Nasoha, Kiai Darul Ulum, Kiai Ahad Mas'udin, Kiai Makmuri. Boten supe wonten ngarsanipun Gus Widat, pengasuh Ponpes Ainul Huda. Boten supe wonten ngarsanipun Kiai Nawawi saking Kali Sabuk punika rencang kawula. Boten supe ugi wonten ngarsanipun Romo Kiai Mustangin minangka Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama. Sedaya para kiai kang boten waget kawula sebat asma karimipun, boten kirani raos takdim kawula dumateng panjenengan sedaya. Sedaya ingkang tansah kula hormati, kawula cadung barokah ilmu nafi'ipun. Sedaya para kiai ingkang tansah nuntun dumateng kula panjenengan sedaya awit saking syak ilal yakin, nuntun saking keraguan-raguan iman tumuju keyakinan. Ingkang nuntun kula panjenengan sedaya minar riya ilal ikhlas, nuntun saking sifat pamer tumuju sifat ikhlas. Nuntun kula panjenengan sedaya saking sifat hubbud dunya tumuju sifat zuhud. Nuntun kula panjenengan sedaya saking sifat sombong, takabur, minal kibri ilal tawadhu, saking sifat sombong pindah tumuju sifat tawadhu. Ingkang nuntun kula panjenengan sedaya minal adawah ilal nasihah, pindah aja saking sifat permusuhan tumuju sifat saling menasihati. Wonten ngarsanipun pangembating praja satriyaning nagari, nggih punika rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Muhir Mugianto. Leres Mahir. Oh, Mahir. Mahir Mugiarto. Mahir Mugiarto. Mahir kuwi pinter, arto duit. Pinter golek duit. Member wong kene sugih-sugih kabeh nggih Bu nggih. Amin. Alhamdulillah. Wonten ngarsanipun sedaya panitia haflah akhir sana ugi khotmil Quran sekaligus haul Kiai Haji Syam Almarfurlah Romo Kiai Haji Samsudin Romli ingkang angka 13. Wonten ngarsanipun para wali santri kakung Sawana Putri. Boten supe ugi ngarsanipun adik-adik santriwan santriwati, santriawan santri wengi. Kemriki nek nyantri ngaji awan apa wengi? Awan wengi. Wengi nggih. Awan wengi. Alhamdulillah. Kula gadah lari-lari TPQ
tapi ngajine jam 2 awan. Nggih. Dalem sami. Jam 2 awan dugi asar. Sehingga kula enten napa nggih priyatine nek anu ukur awan rok dadi bocah ora kenal masjid. Nggih. Nah mriki alhamdulillah awan kalih wengi. Nggih. Alhamdulillah. Sedaya para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah berbahagia. Sedaya sami bahagia, Bu. Bahagia nggih ingkang putrane tembe diwisuda. Diwisuda purna. Purna apa niki? Purna maos Al-Qur'an niki binadzur napa bil ghaib Gus Hamam niki. Binadzur nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ugi wonten ngarsanipun niki hadroh nggih dan hadrohe. Mangke pesen Mas nggih nek kula selawatan vokale nerusna. Nek teng mriki anu vokal gadungan isane ngawiti sing nerusna jenengan. Pokoke mbok lagune apa kudu bisa. Nggih. Insyaallah saged sedaya. Ugi kadang tukang son. Alhamdulillah kanthi enten son ingkang sae panjenengan sedaya saged mirengaken Ibu nggih omongan kula Bu nggih. Menawi mboten enten tukang sone ya repot. Dekan siji ora cukup. Tapi kronten sone sae alhamdulillah cekap kopi 11. Mugi-mugi sone laris mangke. Alhamdulillah para bapak ibu ingkang tansah kawula mulyaken minangka purwakane ngatur. Semoga tansah raosaken budi syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dalu punika kawula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan kelodhangan saged tindak wonten barokah punika kanthi niat silaturahim ugi murih ngilmu agami. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan wonten punika panggenan saestu pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu. Wong-wong kali sabuk niku Karang Jengkol. Karang Jengkol tapi niki desane nglomboni. Kula tembe maem Bu, ternyata orang jengkole. Nggih. Jengkole pun sami dibabadi ku nggih. Allah Gusti tak arep-arep jeng. Sedaya warga Karang Jengkol sami sehat nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Pramila monggo latihan syukur. Nggih. Sing penting sehat. Irunge pesek alhamdulillah, pipine peot alhamdulillah, rambute putih alhamdulillah, sing penting sehat alhamdulillah, sing penting sehat alhamdulillah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin madal mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna vokalnya melu moni di vokalnya lunga ya
apik pengrewangi. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, kula teng pundi-pundi mbuh ngaji apa bae tetep bahas syukur niku wajib. Sebab Bapak Ibu wong angel-angele menungsa kuwi nekon syukur. Ketone tembunge gampang, syukur ya syukur, alhamdulillah, gitu mboten? Nggih. Tapi lakonane angel syukur secara lisan tok, atine durung karuan napa melih lampah. Hei. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Wong kapanane syukur arep modele kaya ngapa diperlakukan dening Allah Subhanahu wa taala, dia tetap syukur, tetap maca alhamdulillah. Donga dina-dina mengi-mengi urung dijabah ya tetap alhamdulillah. Jenengan gadah karep maos tapi dereng kaijabah niku maos alhamdulillah mboten Bu? Mboten. Semane donga dina mengi-mengi penewis tetrewangi tahajud ya kaya piye bae. Enten mboten sing ngados-ngados? Kathah. Niki masyaallah. Seharusnya ajeng kepripun-pripun niku kedah tetep maca alhamdulillah. Panjenengan gadah karep umpamane benjang panjenengan ajeng misudakaken putrane ayuwene dereng gadah arta, akhiripun donga dhateng Gusti Allah, ternyata nopo enjang-enjange punika enten wong munjung duit. Mau sing jenengan pripun Bu? Alhamdulillah binikmatihi tatimmus sholihat. Pripun Bu? Alhamdulillahi binikmatihi tatimmus sholihat. Ajeng misudakaken putra putrine ngenjang-enjang butuh duit ditaringi panitia urung saguh bayar. Sapunika ndonga tahajud, ya Allah mugi panjenengan menawi rezeki punika teng inggil kula aturi mandhapaken, menawi rezeki teng lebeting bumi kula aturi ngedalaken, menawi rezeki teng arah ler kula suwun mriki-aken. Ternyata isuk-isuke zong malah ujug-ujug didodok lawange tukang tagih duit. Jenengan mau saya pripun Bu? Alhamdulillahi ngala kulli halin. Nggih. Alhamdulillahi ala kulli halin, ya Allah dalam keadaan apapun saya akan selalu memuji kepada Engkau. Segala puji tetap untuk Allah dalam setiap keadaan. Bu, panjenengan tahu dinyek wong apa mboten, Bu? Ya mau mergana Pak. Kok dinyek? Sesai-saine jenengan, nggih, sesai-saine jenengan cobi sinten sing boten nate digedhingi tanggane, ora tahu dirasani tanggane enten apa mboten? Maksudnya nek ana nyontek sinau kaya ngapan dirupane, nggih. Jangankan kula jenengan kiyaine sing hasud nggih kathah, nggih napa mboten? Jangankan kiai Karang Jengkol, Kanjeng Nabi kurang apa? Abdul khalqi wal waras sayyidul anbiya wal mursalin, sing geding karo Kanjeng Nabi enten apa mboten? Kathah.
Pramila jenengan ya jangan arep-arep kabeh wong kudu seneng karo jenengan. Nggih. Seneng alhamdulillahi binikmatihi tatimus sholihat. Ora seneng nyaturi bae ya alhamdulillahi ala kulli halin. Nggih. Enten Syekh Ja'far Shadiq. Nggih. Sinten Bu? Syekh Ja'far Shadiq punika nate tindak didoni raine. Nggih. Sayange adoh jenengan punika enten praktekake. Nggih. Akhiripun maca napa niku tetep alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillahi ala kulli halin. Lajeng niku sing ngidoni gumun Bu. Gumun. Syekh Ja'far Shadiq hebat jenengan tek idoni sing kober-kobere maca alhamdulillah. Resape apa? Jawabanipun Syekh Ja'far Shadiq, napa panjenengan mirsani teng awak kula bilih kula niku mboten percaya kalian kodok-kodare Gusti Allah. Ajeng kondisi napa kemawon piyantun ingkang iman dhateng kodok lan qadar niku tetep syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kodok qadar niku artosipun khairihi wa syarrihi minallah. Apik elek niku skenario ne Gusti Allah. Niku Bu, menawi napa panjenengan dinyek ya tetep alhamdulillah. Menawi panjenengan dompete dicopet ya alhamdulillah apa asem biasanya nggih. Enten contone Kiai Rembang nggih punika nate dicopet terus macane alhamdulillah. Sing nderekaken niku gumun. Lah kenging napa jenengan duwite ilang malah maca alhamdulillah. Aku dadi salfok karo sandale nyong. Iki malah nang dhuwur. Anu sandal lepot-lepot. Ya Allah, pau tenggene kula jawah Bapak Ibu. Jawah ageng sehingga nglewati dalan lemah lepot-lepot niki malah dipajek. Isin aku. Nggih. Dugi pundi wau? Kiai dicopet maos alhamdulillah. Lho, kenapa Pak Kiai jenengan maca alhamdulillah? Alhamdulillah sebab kula ditakdiraken dening Gusti Allah dados tiyang sing dicopet sanes dados pencop. Lho, kok nunjuke mong Pak Kiai? Ampun Pak Kiai. Mboten nuduh kula. Nggih. Saged apa mboten bukan saged? Saged kedah niki latihan syukur. Lir umpamane jenengan donga sing jarene donga niku ngendikanipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nggih. Idza atlaqa lisana maka atlaqa lisana bitolak fa'lam annahu yuridu ayyutiya. Bilih piyambakipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuh kapanane Gusti Allah nektiraken lisan sehingga lisan niku ditakdiraken saged ndonga dhateng Gusti Allah fa'lam annahu yuridu ayyutiya. Pirsa panjenengan yen sakjatosipun Gusti Allah saweg ngersakaken badhe maringi napa sing panjenengan suwun. Jadi tetep ndonga ya Bu ya. Cuman donga niku Gusti Allah niku maringi sesuai kebutuhane jenengan, sanes sesuai kekarepane jenengan. Nggih. Niku pramila nek panjenengan donga kok dereng tetep maos alhamdulillah. Analogine dos pundi? Umpamane jenengan melampah-melampah kali putrane Bu. Nggih, pemrikon jajan.
Dalu-dalu kok putrane ngarani es teh. Nggih. Dalu-dalu nyuwun es teh. Lajeng tiyang sepai menging aja nak. Kowe nek ngombe es teh bengi-bengi ndadekaken pilek. Nggih. Anak njaluk es teh bengi-bengi neng wong tua dereng dipun kersaken boten ditumbasaken. Niku kan berarti tujuane wong tua niku sae napa sae? Sae. Pramila panjenengan sing gadah kostu kok dereng dipun ijabahi, jenengan kedah tetep husnudzon. Nggih, menawi nek diijabahi niki boten sae kagem kula. Ngoten Bu nggih? Ya niku latihan syukur. Sapa gede syukur bakal urip makmur. Ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur. Nanging ati kang kufur karo tangga ora akur. Ati kang kufur tumindak ngawur awon ing pitutur. Ati ingkang takabur bakal keteng ing jero kubur. Allahumma sholli sama-sama Sayyidina Muhammadin qulubi wa dawaina ma'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa iyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu saged dados piyantun ingkang gedhe syukure. Wong nek syukur kuwi pirang-pirang. Nggih. Wong nek syukur kuwi pirang-pirang, tapi sing gedhe syukure wa qalilun man syakur, sithik wong sing akeh syukure. Ngoten Bu nggih, panjenengan kedah pirsa wong wadon bisane akeh-akeh iki jarene Kanjeng Nabi niki. Kabare Kanjeng Nabi neraka kuwi ing sine luwih akeh wong wadon timbang wong lanang. Bu, neraka ing sine luwih akeh wong wadon timbang wong lanang. Wa bima ya Rasulullah. Sebab wau Kanjeng Nabi dawuh raaitu aksarakunna min ahlin nar. Saya melihat di antara kalian wahai para perempuan kebanyakan itu ahli neraka. Dawuhipun Kanjeng Nabi, nggih. Lajeng enten Sahabiyah atawi wong wadon niku protes kali Kanjeng Nabi, "Wa bima ya Rasulullah?" Sebab napa ya Rasulullah? Bima takfurnal asir, sebab sampean akeh kufure karo bojo lanang. Nggih. Karo bojo lanang diwis dina 100.000 gedumel. Bu, jenengan sedaya diwai dirak karo bapake 50 nggo ngapa kuwi? Tuku kangkung, terus gula, uyah, dipangan bareng sekeluarga. Bapak udut sedina rong bungkus 50.000 dewekan. Kita pun betul Pak. Ngaku mawon kali kula nggih. Allah Gusti. Pun sesaged-sagede ibune niku sing kathah syukure Bu nggih. Nggih, wong sing kathah syukure bakal urip makmur. Kula niku nun sewu aktivitas sehari-harine teng KUA Bapak Ibu. Kula cokan mituturi penganten. Nggih. Lajeng enten pitakonan.
jarene wong bebojoan kuwe marai tambah rezeki. Nggih apa mboten Pak? Anu dhewe kan bujang kuwi sekalipun duwe duit kuwi ora bakal sugih. Nanggene anak ora bujang sugih tiraine. Deh ngaco kepala masih nek sugih tenan. Kan sere nggih niki. Wong Joko niku kan min ikhwani syaiton. Dawuhipun sinten niku Kanjeng Nabi datang Ukaf bin Wadaah. Anta min ikhwani syayatin. Sampeyan kok orang bujuk bujang lontang-lantung setengah saking kancane setan. Anta min ruhbatin nasara, sampeyan termasuk ke pendetane wong Nasrani. Bujang orang bujuk kaya pendetane wong Nasrani, sebab pendeta jare-jare nek kuwi orang bujuk, tapi masalah kawin orang ngerti. Kawin itu kawin menawa nggih. Sebab manungsa duwe nafsu ngain, nggih Pak nggih? Niku Pak, bojo niku nambah rezeki. Lho kok dadi bahas bojo? Hol. Nggih. Bojo niku nambah rezeki Pak nggih. Ibune rezekine cukup dereng dipun paringi kali bapake? Kurang, menawi kirang garwane diaturi garwa malih supados rezekine tambah. Amin Allahumma. Enten boten teng mriki sing garwane langkung saking setunggal. Langka. Boten enten. Lah kalah karo Kebumen. Teng mriki ketua Tanfide Pak Lurah. Kebi setunggal. Nambah boten ono apa Pak, sing penting aja tukar tambah. Kula teng KUA nggih, akeh wong ora nambah bojo tapi tukar tambah bojo. Jaluk rekomendasi kagem pegatan ten pengah. Kenging napa sih wong bojo jarene tambah rezeki? Kenging napa malah akeh wong sing pisah gara-gara ngarani kurang rezeki? Jawabannya sederhana, wong wadone kurang syukur. Naudzubillahi min wis aja wadonan bae malah dadi bahas bojo nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا من يكتب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mangkana akeh banser nggih. Kula seneng ngaji nek dikawal karo banser. Nggih. Kula wingi ngaoskon mriki ayah, tapi niku dikawal banser Muhammadiyah jenenge Kokang. Nggih. Wong kula niku ora ukur terima wong NU sing ngundang, Pak. Wong mriki elek-elek kaya ngene ya dai kondang, Pak. Kala diundang, nanti diundang saking pengurus Muhammadiyah mriki ayah di napa niku dikawal kalian Kokang. Kula dikomplain kali kanca-kanca banser. Kula niku pengurus PC Ansor Kabupaten. Loh, kok sampean dikawal karo Kokang niku pripun? Jawabanipun kula gampil, moderasi beragama. Nggih. Panjenengan pirsa moderasi beragama.
Moderasi beragama NU niku kan prinsipnya tawasud, tawazun, tasamuh, bisa menghargai kesesama muslim walaupun beda organisasi. Ngoten niku. Langkung-langkung kula wonten tabukan moderat. Nggih. Jadilah orang yang moderat, tidak ekstrem kanan, tidak ekstrem kiri, tidak radikal, tidak liberal. Niku sakjatosipun inti daripada Islam rahmatan lil alamin sing kedai sedaya niku dipun paringi dipun miliki dhateng warga Nahdlatul. Saiki kadang-kadang nggih ana wong Islam pada Islame sing siji seneng Habib, sing siji ora. Akhirnya wadanan. Kuwi kan tunggal Islame, Pak nggih. Tunggal Islame. Lah kok ana wong NU nggih pengurusé kecohan. Enten apa mboten kados ngeten? Nah niku berarti mboten selaras kalian visi misine Nahdlatul Ulama. Spesial bukan Banser Mas Hadro. Hadro apa ki jenenge? Anak jenenge ora? Hadro Karang Cengkol nomor baik lah. Spesial buat Banser. Izinkan ayah, izinkan ibu, rilangkan kami pergi berjuang di bawah ibarat bendera NU. Majulah ayo maju, kita kembali menang sebelum kita walau darah menetes di medan perang demi agama ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, kita tak habis mereka musuh Madan ulama. Wahai barisan bangsa serbaguna, di mana kau berada? Di sini terus berjuang demi agama, rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkat iya habis mereka musuh Madan ulama. Wahai barisan bangsa serbaguna, di mana kau berada? Di sini terus berjuang demi agama, ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Sallu ala Nabi Muhammad. Sholawat salam tansah katuraken wonten setunggaling berwagung mustikaning bawana ingkang dados jundhakaning Gusti Kang Murbeng Duwadi ingkang bekta kawula jalma awit saking marsa padha tumuju surga luka. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dados umatipun ingkang nampi syafaat akhirat ugi dunya pikantuk ridho saking ngarsa dalem ingkang kuwasa. Amin Allahumma amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki nggih syarat kudu ana sholawatane. Nek ngaji kudu ana sholawatane, mengko nek ana hadroh wis semangat. Nggih, lho nek pas dalang ayu-ayu. Jualannya jenggoten kabeh. Tinggal medan. Bapak Ibu ingkang kula muliaken, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sapa wonge kok urip-urip sunah ingsun Kanjeng Nabi, tiyang punika estu tresna dhateng Kanjeng Nabi. Wong sing tresna dhateng Kanjeng Nabi sareng-sareng Kanjeng Nabi ing swarga. Amin Allahumma amin. Bapake kepangin swarga.
ibune kepengen swarga, baik kepengen swarga. Enggak mungkin mbah-mbah masuk surga. Iki kabar valid dari Rasulullah. Kudu jarine nyong ndi mbah? Boten mbah nggih. Baik boten mlebet swarga. Swarga iku isine wong umuran 30 tahun nggih bansre. Swarga. Kula kepala 3 swarga. Sing mbah-mbah boten ngapunten mbah nggih. Allah Gusti. Maksudipun dos pundi mbah? Aku nangis rumiyin. Niki kedadosan zamane Kanjeng Nabi enten gujenganipun Kanjeng Nabi enten mbah-mbah. Nggih. Dongaaken Kanjeng Nabi kula saged mlebet swarga lan tadkhulinal jannah ala ajus. Nggih. Boten bakal mlebu swarga wong nini. Kaki-kaki ya pada bae ora. Jane kur nini nggih. Maksudipun dos pundi sing mlebu swarga kuwi wong sing wis dirubah praupane dadi nom maning ayu maning najan maune pun kempong per. Jadi di surga itu suami besok bawa istrinya masing-masing Pak nggih. Mbah garwane jenengan sing pun kempong peot kersa dibutuh teng swarga Mbah. Kersa mboten? Kempong peot lho. Mboten kersa. Kersa nek wis dirubah dadi wedok dari semok melenok nggih. Ini apa mboten, Mbak? Karepe bae dadi semok melenok apa meneh karepe banser wae. Nggih. Allah Gusti. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, sebagai wujud ugi syarat kula panjenengan sareng-sareng kalian Kanjeng Nabi ing swarga. Kula panjenengan niku kedah tansah tresna dhateng Kanjeng Nabi. Apakah orang yang dikatakan tresna yang bisa masuk surga mereka yang betul-betul sudah 100% bisa menjalankan sunnah Nabi? Panjenengan oleh nglakoni sunnah Nabi niku wis wabeh napa dereng Pak? Dereng. Tembe separo napa full? Napa seprapat malah? Kadang-kadang nunut apa derek sunah Kanjeng Nabi. Kadang berarti akeh orane. Ini kok mboten? Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, kronten janjinipun Kanjeng Nabi niku bakal paring syafaat. Ternyata syarat seseorang dikatakan punya rasa mahabbah cinta kepada junjungannya yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak harus sudah 100% bisa melaksanakan sunnah Nabi. Enten sahabat asmane Nungaiman, cara wong Cilacap kuwi Nungaiman nggih dinten Bu Nungaiman, cara Arabi Nuaiman nggih Nuaiman. Nuaiman kuwi penggaweane sing tukang mabok nggih. Tapi nggih sregep jamaah. Tukang mabok sregep jamaah. Kan mriki enten mboten jamaah ning mabok? Mboten nggih. Sing mabok tok ora gelem ibadah. Kudune ora ketang isih tukang mabok, mbok ya latihan salat jamaah. Nuaiman. Nuaiman niku nate ngerjain wong picek Bu. Nggih, ke masjid wong picek. Wong picek niku matur, "Kula nyuwun tulung tuntun teng WC, kula kepengin pipis." Dituntun kalian Nuaiman. Wis Nuaiman, wis Mbah, nguyuh teng mriki pun dugi WC. Nggih, otor jebule tengah-tengah masjid. Nggih, dikerjain kalih Nuaiman. Akhir diomahi kali sahabat-sahabat itu, "Hei, ngawur, terus apa sing nyuwun nang kono?" Kula niku jarene wong niki lho, jare wong niki sing nuntut kula, wong picek kan ora weruh sapa sing nuntut. Nggih. Jarene niki WC. Ternyata Nuaiman niku sing nuntut tukang ngerjain. Nggih, tukang ngerjain. Akhirnya pun sing picek niku matur kalian wong sing nuntut niku. Kali sahabat-sahabat, cobi kula tudokaken wong sing nyalahna kula. Maksudipun nyasaraken kula nyuwune WC malah dikenten
tengah-tengahnya masjid. Akhirnya dituntun karo Nuaiman maning. Dituntun, "Mbah, piye lho Mbah? Nggih, wingi sing napa ngasaraken jenengan nguyuh nang tengah masjid." Akhirnya napa dikampung karo sing napa niku Nuaim napa sing picek dikamplengi. Jebule sing dikamplengi niku sahabat Utsman bin Affan. Nggih. Niku Nuaiman tukang ngerjani. Nah, akhiripun napa sahabat-sahabat niku sami marah, akhiripun Kanjeng Nabi nenangaken. Nggih. Ajeng diamuk Nuaiman niku Kanjeng Nabi ngendika, "Ampun, Nuaiman niku tiyang ingkang tresna ingsun Kanjeng Nabi. Nuaiman bakale mlebu swarga kanthi guyu." Alhamdulillah. Saking tresnane karo Kanjeng Nabi, najane si ana dosa sithik-sithik lah, insyaallah pinaringan syafaat. Amin Allahumma amin. Pramila sregep sholawat. Sholawat, ayo sholawat. Wong Gusti Allah wae sholawat. Harga mati taubat sebelum mati. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, tema dalu punika nggih punika haflah akhirus sanah, bukan akhirul hayah. Nggih bayai nggih. Akhir tahun dudu akhir urip. Nggih. Khatmil Quran alhamdulillah sing rawuh akeh banget dalu punika. Akeh napa sithik, Bu? Tasih saged mirsani, Bu? Tasih berarti dereng turu. Nggih. Panjenengan sami ngantuk mboten? Dereng. Nek wis ngantuk ya wallahu a'lam bis. Wassalamualaikum. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, panjenengan pirsani wong lanang karo wong wadon kuwi akeh ndi? Wong wadon ora Kebumen, ora Purworejo, ora Banyumas, ora Cilacap, nek ngaji kuwi beke wong wadon. Kayak napa nggih Pak Kiai kinten-kinten? Napa kronten diwedeni kala wau kurang syukure dadi wedi macilah nggih. Napa kronten enten paribasan surga nunut neraka katut. Nggih napa mboten? Mboten niku. Nggih, mboten kronten niku. Kronten ngoten, Bu. Wong wadon niku saking hebate iso nguripke perkara sing mati lan iso mateni perkara kang urip. Mugane pengajian rata-rata sing bek wonge niku nek muslimatan. Nek muslimanan kumpulan wong lanang 1 2 3 4 paling wong-wong kuwi bae. Orang kula kronten wong lanang sing tek katek hitung 1 2 3 13 ya wong-wong kuwi bae. Tapi nek muslimatan mboten, Pak. Muslimatan kompak sedaya saking ranting A kali sabuk ranting Karang jengkol sedaya sami rawuh wong wadon nggih apa mboten? Seragamane. Sebab seragamane wis seragame pirang-pirang nggih. Kudunge seragam, bajune seragam, nggih, roke seragam, sempake. Nggih napa mboten, Bu? Masya Allah, wong wadon boros nggih Bu nggih. Jilbab 17, wong lanang peci 1 sumurure ora tau dikumbah.
Pecine kiai ini sing kuning-kuning nggih. Allah Gusti niki wong wae iso nguripno perkara mati dadi ora ngandel Pak. Ibune jenengan komungi keloni. Sing mati dadi urip. Alhamdulillah. Tekan dia. Kok aceng bahas apa wae? Hal. Hah? Moler-moler niki nggih. Tak eling-eling. Kanti Pak. Akhir sana. Oh akhir sana. Nggih, akhir sana kalian haul simbah Ki Haji Samsudin Romli ingkang angka 13. Nun sewu pangapunten kula dereng nate kepanggih kalih Al-Mahfurlah. Tapi kula yakin bilih Al-Mahfurlah niku estu piyantun ingkang sae. Terbukti duriyahipun nggih enten Gus Hamam sak keluarga niku luar biasa anggenipun istiqomah jagi TPQ ini apa betul? Bahkan mireng-mireng ronten tiang sepah pun boten nonton moro sepah boten nonton akhirnya kana kene di rumah kabeh nggih sing nang Kebumen di rumah sing teng mriki di rumah loro nggih Gus Hamam nggih nggih penake pancen ngrumat loro nek siji tok ora enak Pak nggih loro kudu anak kanan kiri mripat ya loro mripat kanan mripat kiri bolongane rong ya loro ngene apa mboten kanan kiri lambe ya loro ngene apa mboten ngisor dhuwur tangan ya loro kanan kiri susu ya alhamdulillah wong duwe kabeh kok guyu wong lanang ya duwe wong wadon ya Bu niki kula kelalen niki wakun mustafidan kula yaumin ziyadatan wong kuwi kan dikon ngalap paidah setiap harinya agar selalu bertambah Bu niki tambahan kula wau supados jenengan estu saged wau niku napa latihan syukur jenengan nek agi ora kepenak niku kan kula wau matur alhamdulillahi ala kulli halin nggih alhamdulillahi ala kulli halin jenengan nyuntuh mawon kalih napa ingkang nemplek teng awak jenengan nyuntuh Kanjeng Nabi terasa jauh nyuntuh Sayyidah Khadijah tidak menangi hidupnya nyuntuh sing nemplek teng awak jenengan nggih punika napa nyuntuh kotang nyuntuh napa Bu kotang piye sekalipun beban kotang itu luar biasa okay, menggendong buah gunung yang begitu berat namun apakah kita pernah mendengar kalau kotang itu mengeluh? Tidak pernah. Pramila kotang itu dicontoh main apa mboten Mbak? Alhamdulillah main kelingan terus kan nyontoh sing nang awake bae Pak nggih. Men genah nyong mau ngajine kok nyontoh. Nek pas lagi nganggo nyong kudu kaya. Alhamdulillah. Nek sakit nyontoh kot niku hidup akan terasa indah. Nggih mboten? Karena sesuatu yang dikot itu kelihatan indah. Sebab kalau nggak dikot itu akan glawer, ora keton. Kira mboten? Nyontoh apa Mas? Kotang. Allah Gusti. Wong lanang nyontoh sing nang awake diambek mawon wong lanang. Nek terasa nyontoh kali Kanjeng Nabi piyambakipun sampun sedo. Nggih, nyontoh ulamae umpamane kiyaine ora bendina petok. Ndeleng sing abendina mesti panjenengan gawa. Rupane napa? Panjenengan enten sing tukang sabah sawah napa mboten? Nenten. Nek teng sawah niku biasane ana manuk napa niku putih-putih. Blekok tenggene kula jenenge manuk kuntul. Nggih, kuntul. Bapak, panjenengan kepengin uripe sae nyontoh mawon manuk kuntul. Manuk kuntul niku panjenengan gadah sedaya to, Bapak. Nggih. Nyuwun sewu Pak Kyai nggih. Niki kula ngaos kalih sing mriko-mriko, mboten ngaosi jenengan ngapunten. Nek ngaosi jenengan niku mangke mlebete usul fikih,
mantek balaghah bayan mangani nggih nek niki sing enteng-enteng mawon nyontoh sing anang awake kula jenengan inggih punika nyontoh manuk insyaallah sae napa mboten manuk kuntul niku jadilah orang seperti manuk kuntul karena manuk kuntul itu punya adab dan sopan santun yang tinggi tawaduk luar biasa. Buktinya ketika manuk kuntul itu di depannya ada cewek lewat maka mereka akan hormat berdiri. Kadang-kadang ngaku boten Mas Bazar ngaku kae disini nom-noman kae kalau ada wanita lewat di hadapannya mereka akan hormat berdiri gerak siap kenapa betul ketika ada orang yang lebih tua nenek-nenek tonyok-tonyok maka mereka akan menundukkan kepalanya ya Mas Mazhar halo menundukkan kepalanya kepengin genah jenengan sarungan yang jikone ora sanggo apa-apa anak nenek-nenek jenengan pasti manuk kuntulnya itu akan tawadu menundukkan kepalanya ini betul Pak punten Pak nggih Allah Gusti salajengipun manuk kuntul itu mengajarkan kula jenengan ikhlas apapun yang dilakukan oleh manuk kuntul apapun aktivitasnya mereka nggak mau kelihatan orang lain gini apa betul orang terus sidik-sidik pamer ini apa betul mungkin aktivitasnya baru diapain baru ngapain tetap orang lain nggak boleh ya gue jenenge ngamal kanthi ikhlas alhamdulillah Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken niku nggih judule manuk kuntul karo kowe genah malah kowe nom-noman apal nggih Allah Gusti Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken niki urusan haul nggih urusan haul niki sing mandan dhuwur Pak nggih nyun sewu ngaji sing mandan dhuwur urusan haul wong NU sing cokan ngelakoni haul kuwe dikritik karo sing ora NU jarene bidengah lah sing lakoni haul takon kan kenapa diarani bidengah sebab gue nang zaman Kanjeng Nabi orang lakoni akhirnya pun sing lakoni haul betul Kanjeng Nabi itu tidak melakukan tapi ketika Nabi tidak melakukan kita melakukan itu hanya sekedar namanya bid'ah bukan haram bukan boleh bukan mubah bukan halal bukan makruh bukan sunnah hanya dikatakan pernah dilakukan Kanjeng Nabi kalih boten Pak nggih itu bukan hukum niku nggih gangsal apa ana hukum bid'ah ora ana hukum kok bid'ah hukum ya wajib sunnah makruh mubah lima ahkamul khamsi ora ana hukum bid'ah cek maning apakah memang betul-betul bid'ah dan Rasulullah tidak pernah melaksanakan haul kita buktikan sing arane bid'ah gue ngajine kurang suwi ngaji itu tulus zaman alala tanalul ilma illa bisitatin sampai kanat mo'i habibayani dagain wa hirsin wa stibarin wa bulghatin wa irsadi ustadin wa tuli zamani apal Mbak? Alhamdulillah gue tak bayar hadiah gelem Mbak ngapal bayar hadiah gelem berak maju ini tak bayar hadiah ini sing tembe wisuda nggih alhamdulillah nyambungan tak bayar hadiah gelem berak Mbak gelem lagi maju lagi kersa mau betul lagi maju
Estu. Nih, Mbak. Enten sing kersa maju yang santri yang baru diwisuda, tak kasih hadiah. Malah Allah Gusti. Kula jarang-jarang, Pak. Niku niru-niru mumpuni niku nek ngundang bocah ku malah pada wedi. Memang rai ku medeni, Pak. Nyek wong. Allah. Padahal sedia amplop wis pirang-pirang, Pak Kiai. Ning ora kanggo sebab amplop kosong. Sepak teng mobil niku. Allah Gusti cobi dicek napa estu Kanjeng Nabi ora tau nglakoni hal. Enten setunggaling riwayat hadis HR Baihaqi. Riwayatnya boten namung setunggal. Enten dawuh kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada'a fi Uhudin fi kulli haulin. Setunggaling riwayat. Enten riwayat malih kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin. Ngagem sigot atau redaksi qatla Uhudin fi kulli. Kanjeng Nabi setiap tahun ziarah dateng napa niku apa jenenge kuburan sing riyen niku dikubur para syuhada Uhud. Genah napa genah, Pak? Genah. Ya kowe tau nglakoni Kanjeng Nabi. Jarine sing ngomong pikan. Lah kowe kan ziarah. Hal kowe kan isine macem-macem Kanjeng Nabi apa nglakoni kaya kowe? Apane sing ora dilakoni? Nggih, apane? Hale kuwi dilakoni ziarah ya tetep diziarahi. Kanjeng Nabi dawuh, nggih, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kanjeng Nabi dawuh, saya memang pernah melarang seseorang untuk ziarah kubur, tapi sekarang fazuru. Nggih, sekarang silahkan pada ziarah. Fa innaha tudzakkirul akhirah, karena ziarah itu bisa mengingatkan kita akan hari kiamat atau akhirat. Genah apa genah, Pak? Dari ziarah ya genah, acara tahunan ya genah, dadi dudu bid'ah. Nggih, hukumnya minimal boleh, tinggi lagi sunnah. Karena apa? Di situ ada tudzakkirul akhirah, ngeleng-ngeleng akhirat. Jadi nyuwun sewu, Pak, Bu, janjane hol kuwi acara sing medeni nek menggah kula. Sebab apa? Sebab kudu acara hol nek ora galingan pati. Nyuwun sewu, kula kirang setuju dateng Kiai Buya sing terkenal punika ngendikan, nggih, hal niku nggih sanes memperingati kematian, justru memperingati kehidupan agar apapun yang dilakukan almarhumlah Syekh Syamsuddin Romli itu hidup lagi. Kita kan nggak boleh mengingat kematian karena kematian itu menyedihkan. Jadi siapa mati menyedihkan? Bagi aulia, bagi ulama, mati adalah kesempatan untuk segera bertemu datang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kekasihnya tiada lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjenengan tresno kalian Gusti Allah mboten, Mbok? Kepengin kepanggih mboten? Seniki kersa ndang mati ya. Allahumma amin. Allah Gusti niki nggih dalile tahunan genah, ziarah genah. Lah kan hal kuwi isine macem-macem, ana nyembelih wedhus barang. Penayat mau ana wedhus siapa ya? Nggih, luar biasa. Niku cocok kalian lakonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi gue kan cinta mati luar biasa dateng Khadijah al-Kubra. Nggih apa mboten? Saben-saben dina wafate Sayyidah Khadijah, nggih, kanca-kancane Sayyidah Khadijah niku sowan dateng Kanjeng Nabi punika dinten wafate Sayyidah Khadijah.
Pramila dos pundi niki Kanjeng Nabi kagem meringati aripun Kanjeng Nabi nyembelih mendo aripun disembelih sret monggo iki dijujugna kancane Khadijah CS Khadijah niki dijujugna karo tanggane Khadijah weh ternyata dipraktekkan kalian Mas Hamam kalau wau nyembelih wedhus Bu nyombar mangan wedhus lho sampean urung kan kasiman lho. Alhamdulillah bejane wong ning ngarep nggih umbane degan lan jenengan putihan niki Masya Allah niki alhamdulillah kronten pancen Bapak Ibu kang kula mulyakaken Syekh Jalaluddin Nunzawi Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani ulama ahli hadis ngendikaaken wonten kitab ingkang ngomentari kitab Ihya Ulumuddin pilih Al-Ghalib kaprai di dalam perayaan zikrul wafat nggih zikrul wafat lah gampangannya meringati hari wafatnya itu akan terjadi 3 hal yang dilakukan oleh masyarakat. Salah satunya adalah ziarah kubur. Wis pada ziarah apa urung? Ziarahnya ngantuk apa mau nih? Jangan yang ngukur kiai ini si moni. Allah Gusti ngantuk-ngantuk lah katut ganjaran. Allahumma ziarah sing nomor loro inggih punika tasadduk sedekahan. Alhamdulillah nyong mau wis disedekoi macem-macem Bu. Sorry ya pamer. Jangan wedhus anak. Nggih. Jangan terong anak. Jangan kare kacang anak, toge anak, macam-macam pokoknya. Oke, niki sedekah. Dasare pun di dasare, kula mboten wantun matur menawi mboten enten dasar. Sa'ad bin Ubadah nate matur kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ummi qad tuwfiyat wa anna ghaibun anha. Ibu kula niku sampun pejah. Kula niku mboten menangi. Kala semanten kula niku saweg tindakan, saweg lunga, ibu malah tenggeriya pejah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lajeng Sa'ad bin Ubadah tanglet dateng Kanjeng Nabi. Hal yanfa'uha in tasaddaqtu bisyai'in anha. Hal yanfa'uha in tasaddaqtu bisyai'in anha. Ya Rasulullah, apakah ketika saya bersedekah atas nama ibu saya itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena andaikan sebelum meninggal saya berada di samping ibu, pasti ibu itu akan memberikan wasiat untuk mensedekahkan sesuatu. Akhiripun jawabanipun Kanjeng Nabi, naam nggih. Akhiripun Sa'ad bin Ubadah matur, nggih pun Kanjeng Nabi, panjenengan dados saksi kebun ingkang teng wingking griya kula punika sedaya kula sedekahaken atas nami ibu kawula. Kuwi matur ning ngarepe Kanjeng Nabi, berarti sedekah atas nama mayit itu diterima. Alhamdulillah wis dilakoni kabeh nggih kali Sahibul Bait nggih. Lajeng dene ana pengajuane barang. Kuwi apa ana dalile? Lah kuwi sing mau sing dipun ngendikaken Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nomor 3 kuwi anak mau idoe. Nek ora ana mau ido, najan iku du maidoh tapi maidu nggih. Nek ora nama itu qiraatul Quran iku kataman. Ora kur maca Quran tapi kataman kuwe. Putra-putrine jenengan nggih, mugi-mugi berkahi dhateng keluarga panjenengan ugi sedaya para rawuh. Amin Allahumma amin. Niku sing nek mboten enten maidoh paling mboten dipun critakaken manakibipun
Syekh Ki Haji Samsudin Romli. Pun diceritakan apa dereng? Nek dereng pirsa tanget kalian Pak Kiai sing ngertos riwayate. Tapi kula panjenengan husnudzon nggih, piyambakipun piantun ingkang luar biasa sehingga dalu punika mirsani panjenengan sedaya sawet gujeng punika Pak Kiai. Sawet gujeng. Lho kok ngerti wong wis mati? Ya ngerti. Ana dalile Pak? Ana. Nggih. Inna a'malakum tu'radu ngala ngasyairihi. Ini mawon nggih menurut kesuwen. Dadi ngamale wong urip kula jenengan dalu punika niki sabut ngaji dipun pirsani kalian ingkang sedo. Nggih. Sing sedo nggih punika Al-Mahfurlah Syekh Samsudin Romli. Punika bungah-bungah sanget menawi anak putu keluarga tangga tepalih sami nglampahi sae. Nggih. Piyambakipun Al-Mahfurlah ngendikan muji dateng Gusti Allah, alhamdulillah seneng bungah-bungah. Nggih. Nek pancen anak putune ora isa nerusna perjuangane Al-Mahfurlah niku susah ora karo-karuan ing jero kubur. Piyambakipun matur, Allahumma la tumithum hatta ya'tiyahumul hidayah. Ya Allah, ampun cabut nyawane tetangga kula, anak putu kula saderengipun panjenengan paringi hidayah. Niku enten dalile. Sapa sing ngarani ora dalile? Ana dalile. Berarti panjenengan pun mantep pilih haul niku nggih punika tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahirul qalbi naqiyun dzakirun lillah. Kedua ini bahirul qalbi bahirul qalbi naqiyun dzakirun lillah. Al-Mustafa Safi sallallahu alaihi wasallam. Allah Gusti Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, niki hall jenengan sampun mantep nggih. Hall niki nyinggung babagan khatmil Quran. Kula mau jane enten sing putus, sing rawuh lanang karo wadon akeh wadone. Janjane sing rawuh niku mboten semene tok, kursi niku bukan namung sawangan jenengan ora nawonge. Kira mboten? Kursi ngajenge jenengan niku sawangane jenengan mawon mboten enten sing rawuh. Nggih. Sing rawuh niku kathah. Antawisipun kronten dalu punika dipun waosaken Quran 60.000 malaikat sami temurun maringi rahmat. Nggih. Malaikat dereng bubar saderengipun kula jenengan dereng bubar malaikat sing nomor loro jin. Jin ya didhawuhi Gusti Allah kon ngaji, nggih apa mboten? Nggih, dadi jenengan ajakaken polah nek adi ngaji, nggih, sebab anak kancane jenengan sing ora keton, jenengan bimelu-melu cara ngajine jin, nggih apa mboten? Cara ngajine jin niku dos pundi? Namung ngrungokaken.
Oke, jin niku kan boten saged nulis, boten saged maca, isane modal kuping najan mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Kita pungki. Panjenengan kepengin boten Bu men ngajine kuwi mlebu tapi ora namung mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Lamono metu ora kelingan apa-apa ora apa-apa, tapi sing penting suatu saat dipergunakan jenengan diingatkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Kersa apa mboten? Nggih. Dungane diwaos sareng-sareng niki donga kula dipun warai kalian Gus Idror, Gus kula saking Sarang Rembang. Sebab kula riyin derek ngaos kalian Mas Nawawi wonten Pondok Sarang nggih. Punika wonten Gusipun ingkang asma Idror Mangun ingkang ragil nggih saking garwa ingkang angka kalih. Garwane Mbah Mun niku telu. Nggih, enten dawuh jarene kiai apa santri iki kon manut kiyaine, tapi nyong urung bisa manut, urung bisa niru. Kiyaine bojone pira, Bu? Telu. Lah nyong nembe siji, alhamdulillah. Dungane terus pundi supados iki kelalen ora apa-apa ngesuk wayah butuh diemutaken. Allahumma dicatet Bu, dicatet. Gawa pulpen ora? Nek bapake genah gawa pulpen Pak nggih. Najan pulpene mengker. Kudune nek ngaji, nek bahasan ngaji niku kedah buku pulpen nek iki kudu ngaji, tapi jenenge pengajian. Pengajian apa ngaji Bu? Pengajian. Pengajian nek ngaji kudu ana kitabe, bukune pulpen iki pengajian. Lebih asik mana ngaji dengan pengajian? Pengajian. Hah? Pengajian lebih asik penggajian. Kenapa betul Mas? Tenang baik masalah wis disiapkan Mak. Wis lunas. Malah entek wis anu. Sing penting aman Mas, penting aja ngeslot. Allah bersih. Monggo sareng-sareng diwaos dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudiuka ma ta'allamnahu farji'hu min dahtiyajin ilaih. Apal yo wis ora siaran ulang. Tenang mawon Bu, samangke panjenengan napa ngenjang niku videone insyaallah badhe diupload wonten Nasyira TV belajar ngaji. Anu Mas saking kowe sing ngantuk-ngantuk di shooting ini main merongos nggo nang niku nang video ngoten nggih. Iya, lucu-lucu. Bukane jangan ngantuk Bu nggih. Kuwi dongane apa Bu mau Bu? Siki kelalen ora apa-apa tapi ngesuk wayah butuh kelingan. Umpamane sing bujang-bujang bangsere umpamane nggih diwarai ngaji bab bojo kelalen carane junub kepriwe ora ngerti, tapi ngesuk didalang nek bar kopi tu nikah wa taswija bil mahril madkur ngutang niku langsung kelingan. Alhamdulillah Bu, jangan aja ngantuk mundak ngerti shooting kuwi meringis ngiler nggih. Jangan kepengen orang ngantuk mboten? Ngerti dongane mboten? Bismillahirrahmanirrahim. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Apal kaya ngono ora apal wong NU ya kudu apal Bu nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā.
azim. Sing bar kata mandi wonge. Ada yang hafal ayat tadi? Hadiah. Hadiah temenan. Mumpung urung rampung iki ngajine. Dilamani rampung. Nganggur hadiahku, nganggur maneng. Siapa ki sing butuh hadiah ya? Hadiah digawa ora Mas? Dibetok. Dibetok. Yakin yang sedia hadiah Bu. Enten sing maju Bu. Enten setunggal kersa maju mriki. Tafadhol. Bapake, mbae monggo. Kula paringi amplop. Oke. Napa kula paringi Nasira. Nasira kuwi jane asline merek madu, najan tukang intip. Tukang nyopeng niku tukang intip Bu nggih. Hati-hati Bu diintip Bu nggih. Nggih. Kok Jawa? Kok Jawa? Niki terasakan Bu. Terasakan sekedap nggih. Wa qadza rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah niku sampun perintah dumateng kula panjenengan. Oh, jenengan badhe majeng. Monggo, Pak. Alhamdulillah. Asmanipun sinten? Pak Ahmad Khairuddin dalam ibu buruk nggih nggih kok tanglet kula sing ajeng tanglet mboten saged pripun rahasia mboten mandan rahasia rahasia mangke nggih nggih cekeruke ndane mboten Mas nyuwun sewu nggih kula inglanaken niki nyuwun donga dhateng panjenengan sedaya ibu-ibu Pak sinten Pak Ahmad Khairuddin kula dongane mboten patoso mandi niku mung didongaaken sareng-sareng Pak nggih mangke kersane didongaaken sareng-sareng Pak nggih niki Pak Kiai gadah tiyang sepat tapi nyuwun sewu kirang sehat amargi boten saged tindak. Oh ngoten niku. Mas sini. Sing gedhi. Sing gedhi. Tok ngene. Kula paringi hadiah nggih. Dongaaken nggih pinaringan sehat tiyang sepahe. Bapak Ahmad Khairuddin. Ahmad Khairuddin. Tapi saderengipun tak paringaken kula nggih tanglet kaliyan jenengan. Nggih, niki insyaallah didongaaken mugi-mugi dan sehat yang sebaik Allahumma amin. Maka tambahi Fatihah. Niki kula tanglet jenengan apal Quran apa betul? Quran sing apal niku ayat napa? Surat Ikhlas. Berarti sing kul-kul. Nggih, niki apale sing kul-kul, Pak. Kula maos dengan terasakan. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul in kuntum tuhibbunallah. Qul ya ayyuhal kafirun ora pati apal pamane kuwe nggih. Pun mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat. Niki kula owner Madu Nasira. Nggih, panjenengan teng TikTok nggih wonten. Nggih. Teng TikTok wonten pados mawon teng Gere Madu Nasira teng Keranjang Kuning. Niki kula bakule. Temriki bakul madu itu kiai. Niku sing dodol lare-lare kula sing gadahi merek Nasira. Sudah halal dan sudah berdiri sejak tahun 2017. Panjenengan menawi ngersakaken niku saged ngubungi Gus Nawawi saking Kali Sabuk. Nggih rencang kula niku niki madu asli. Mugi-mugi saged dados wasilah kagem yang sepah panjenengan mugi enggal sehat. Ngoten nggih. Pilih madu napa duit?
seikhlasé. Penting duitnya apa madune? Lho, duit kuwi nggo tuku sate ora doyan mriyé nggih. Penting nggih. Masyaallah niki ditambi nggih. Ditambi nggih. Kula nek tambahi. Langsung mriki nggih. Ngapunten. Pun berkah. Mugi-mugi kendaraan sehat. Nggih. Nggih. Oh, ngoten. Oh, mugi-mugi makanya saged niku nggih, karena stoknya mboten kathah. Nggih, kita jagat wasilah sehat. Amin. Nggih, pun. Nggih, amin. Nggih. Monggo. Bapak Ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, niki diwatesi mawon kita nggih. Dugi jam setengah 12. Hah? Oh, udah lewat, berarti wallahu a'lam bis. Wassalamualaikum. Allah Gusti. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah perintahkan panjenengan sedaya ken mentauhidkan Allah ta'budu illa iya. Ojo nyembah kejaba dateng Gusti Allah. Anak-anak TTG, mana ada yang maju apa enggak? Tak kasih hadiah. Saya kasihkan, saya suruh nyanyi Pancasila. Ada yang hafal apa enggak? Halo Mbak, pada tidur ya? Sini maju Mbak. Allah ta'budu illa iyah, la ilaha illallah, boten wonten pangeran kang hak den sembah kejaba namung Gusti Allah. Niku bahasa kula jenengan, bahasane lare TPK nyanyiane kepriwe Mbak? Mbak, tak ngrewangi nyanyi kok kamu jahat banget sama aku. Nggih. Ketahui dan Allah niki diajaraken boten teng nggo samam niki. Tuhanku itu Esa, dialah Allah namanya, yang wajib diyakini, neng apal seketemu. Apal ora? Boten malah. Boleh nih, sarang-sarang sing apal. Tuhanku itu Esa, dialah Allah namanya, yang wajib diyakini sampai di akhir masa. Siapa bilang tiga itu musyrik namanya. Dur ya kaget, maksud dur. Itu musyrik namanya. Mereka patut disiksa, nerakalah tempatnya. Sing apal sekotemu. Gak ada yang maju. Niki Bapak Ibu, orang kena sing gelem maju lebu dua utuh Mas Lutfi kena nggo madrang dalan Lut. Nggih. Iya, alhamdulillah. La ilaha illallah niku kedah dicekeli niku kunci Pak nggih. Kunci. Mendingan cokan kotak kuncine ilang apa ora Pak? Ajeng ngarit, ajeng teng kantor, ajeng pasar, endi ke montore jang kunci ilang bae. Ini apa mboten? Malah bingungnya jawab, Pak sembayang yang kok kelingan. Allahu Akbar. Oh iya, mau bareng hari tak kenan dhuwur jok kelingan, salate kelingan, kunci ngedekaken apa kunci kuwe gampang ilang. Pramila kula jenengan kedah jaga keimanan kanthi la ilaha illallah, biha yasbutul iman, biha yahsulul aman. Orang kafir ketika kepengin aman hidup bersama orang muslim dengan menyebut la ilaha illallah. Orang kepengin aman itu ketika sudah mengucapkan la ilaha illallah tidak diperangi. Orang kepengin imannya tetap tegak berdiri kokoh selalu baca la ilaha illallah.
miftahul jannah la ilaha illallah miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iftahul la ilaha illallah miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad Qur'an iman niku yazidu wa yanggu wa yarblasu pirsa artinya Pak yazidu wa yanggusu iman saged munggah iman saged mudhun wa yarblasu niku tambahan kula bisa bablas nyatane ana sing maune wong Islam dadi wong kafir enten apa mboten murtad naudzubillahi min dzalik kuncine swarga niku la ilaha illallah ning tenang mawon Bapak Ibu panjenengan wis genah mlebu swarga sebab wis diwehi kunci ora sambuka goblok aku nonton nggih wis diwehi kunci insyaallah aman boten mlebu neraka wong jenengan boten diparingi kunci neraka diparingi kunci neraka betul? Boten kuncine swarga la ilaha illallah kuncine neraka ora diwehi berarti wong Islam mesti mlebu swarga lamun mlebu neraka niku namung nggo tambah pengalaman Bu jenengan kepengin tambah pengalaman apa boten ngenjang jenengan persir teng akhirat sing muarane teng swarga kepengin transit riyen apa boten nang neraka enten ayat sing ngedeni la amla angin yo terakhir kuwi anten tauhid ajmain sakabehane mugi-mugi panjenengan selamat sedoyo amin Allahumma niki kaprahe wong Islam kuwi mlebu neraka tapi sing tenang mawon sing tenang mawon sing penting atine kula jenengan tresno kali Kanjeng Nabi kali Allah Subhanahu wa taala Rabi'ah al-Adawiyah ora wedi neraka Rabi'ah al-Adawiyah ora wedi ora ibadah krana swarga ning murih krana ridhonipun Gusti Allah ku Rabi'ah al-Adawiyah tenang mawon lamun mampir neraka panjenengan monggo apa pengalaman transit dulu nggih logikanya gini kenapa orang itu di neraka bukan berarti Allah itu jahat tapi karena surga itu tidak pantas ditempati kecuali bagi orang-orang yang suci orang yang kotor dibersihkan dulu di neraka pramila adik-adik sedaya panjenengan sing gadah dosa sing rumangsa duwe dosa pengen diresiki ning donya apa diresiki ning akhirat ning donya mawon ngresiki dosa ning donya lir kadya semen teles sing nemplek ning watu semen teles sing nemplek ning watu disiram banyu diguyang langsung hilang semen teles tapi nek ngresiki dosa ning akhirat iku kados dene semen garing sing nemplek ning watu kepengin ilang carane pripun Pak Tukang ondel dipun duwe bus iki ora rusakan sone kan aman ya bus wong sing tukang selingkuh
Kuantum susune nang langit berdile nggih kok iso nggih hati-hati kira sing tukang begenggek napa mboten ampun ngantos nggih jangan ada kupu-kupu malam nggih jangan jadi wanita yang tidak berakal duwe akal tapi ora dinggo duwe akal kuwi kon mikir nggih udah kan kayak kewan naik duwe akal ora dinggo nggih wadonan nggih orang ngaji orang apa ngelayap jam 2 bali tembe sekang alun-alun Cilacap kuwi jenenge kayak kewan padahal sebutannya kupu-kupu malam gitu apa betul nggih naudzubillah ini wis kaji bali tukang rentenir nggih naudzubillah ini balik iku jenenge napa lintah barat lintah kuwi kewan apa kewan kewan nggih niki ana wong orang bojo urip sak omah ku jenenge apa kebo iki apa betul kumpul kebo kewan apa kewan duwe akal ora dinggo kaya kewan duwe akal ora dinggo iku kal an'ami bal hum adl kaya dene kewan bahkan lebih sesat Bu panjenengan nate ngopi napa mboten bapaknya nate ngopi napa mboten panjenengan menawi Alfa Indo punika mirsani kopi enten sing gambare luwak ronten dalem kopi luwak napa niku kopi luwak ma yahruju min silitil luwak coba perkara sing metu sekang silit luwak niku jenenge kopi luwak wau disuguhaken dhateng Pak Kiai diunjuk kok seger Pak Kiai nggih alhamdulillah perkara metu saka silite luwak bae seger tapi nek perkara sing metu saking silit jenengan punten iku seger napa mboten berarti kewan luwih sae timbang menungsa sing ora gunakno akale pun mugi-mugi kula panjenengan selamat sedaya saking siksa ning neraka amin Allahumma kepengin selamat saking neraka apa mboten Mbak biasanya nek bocah-bocah semene iku rung pati nyambung dibahas surga neraka sebab pikirane kowe wis kepengin urip dawa nyok lahir tembe wingi tahun 2012 masa wis mikir mati sorry lah ya Mbak mati itu tidak kenal umur tetangga saya kelas 2 MTS mati Mbak percaya Mbak temen saya SMA ada yang SMA apa enggak SMA pulang sekolah bolos tabrakan tukulan kelungsung nabrak tukulan kelungsung mati tangga pulau mboten goroh Pak niki tangga kameramen wangsul sekolah menek degan menek apa? Wit gelugu kok degan-deganan menek wit gelugu tiba sirai kebentur watu mati enten Pak Kiai wingenane bar ceramah Bali wis saru Kiai ini kudu mati ngawur Kiai ini sedo sedo niku siksane bakdo dunia ini ad-dunya sijnul mukmin dunia iku penjarane kiai penjarane wong mukmin jadi keluar dari dunia meninggalkan dunia berarti siksanya sudah bakdo sudah selesai alhamdulillah kuwi jenenge mati sing suul apa husnul kados dene al-mafur lah Ki Haji Syamsuddin Romli nggih beliau wafat dalam keadaan tersenyum walaupun para jamaah itu susah sedih ini betul panjenengan menawi ditinggal ulama sedo sedih apa betul nek ora sedih ngalamati wong munafik mana dalilnya no hadisnya Kanjeng Nabi cetha leo nggih mautul alim mautul alam matine wong alim kuwi berarti matine alam kapanane wis ora ana kiai ngati-ati wong iso kaya kewan kabeh naudzubillah min dzalik cirine wong sing mati husnul khotimah
beliau itu meninggal dalam keadaan tersenyum, namun tetangga di sekitar kita itu menangisi kepergiannya. Itu mati yang husnul khotimah. Tapi mati yang su'ul khotimah, yang mati melit-melit, itu matinya sakit sekali, ya, sakit sekali. Pirsa apa boten? Wong mati rasanya kayak apa? Pirsa boten? Enten sing sampun pirsa? Enten boten? Kepengin jajal boten? Mangke bar pengajian. Boten. Moga panjang yuswa sedaya. Amin Allahumma. Amin. Wong alamate wong sing mati suul khotimah, sing mati melit-melit, menggelik-menggelik, sebab dicabut nyawane kanthi kasar. Sing mati susah ning tangga-tangga sami bunga, sebab malinge wong karang jengkol wis modyar wis bong. Kok alhamdulillah maling mati jenengan seneng apa susah? Seneng alhamdulillah. Wis bongkok kuwi jenenge dobong ning neraka. Nggih. Maling kuwi jenenge bongkok kuwi sedo nggo kiai. Bangsane kiai sinten kala wau? Keluarganipun Al-Mafurlah, terus kiai sing agenya kelme kuwi jenenge sedo. Nggih. Nek maling bangsane bandar narkoba niku diobong ning neraka. Naudzubillah min pramila panjenengan sami dados tiyang kang salih niki. Mau bahas tentang mati, muga-muga husnul khotimah kabeh. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Sing pengin mati husnul khotimah, ayo padha diwaca bareng. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Amin Allahumma. Ditambah tanek ya, tambah udan sih. Gusti Allah urung ridhoni jenengan kondur. Berarti terus apa arep ngocut siki? Ora apa-apa lah udan banyu ibu nggih. Timbang nang kanak-kanak udane es batu. Nggih, kena kaca mobil bisa pecah. Apa maning kena kacamatane jenengan. Nggih. Bon disyukuri mawon nggih, mugi-mugi Jawa ingkang rahmat. Amin. Wong daerah Karangjengkol kok sering kejawahan, tandane ora kakek dosa wong kene. Zamane Nabi Musa pirang puluh tahun ora tau kudanan kuwi anu kakek dos umate nggih. Alhamdulillah nggih. Niki setunggal poin malih Pak nggih. Niki adik-adik ana sing karep hadiah apa ora? Kantun maji mawon sing butuh. Panjenengan pengen mlebu swarga, pengen ya, kepengen mlebu swarga, jenengan kedah memahami keterasane ayat wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Artinya apa? Halo pada wedi Mbak, ini khusus anak-anak TPG nggih. Kepengen mlebu swarga siji syarate la ilaha illallah, iman dhateng Gusti Allah. Kaping kalih kedah saged bagusi dhateng tiyang sepahe. Halo. Aja ngomong kasar karo wong tuane. Di akhir ayat disebutkan wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ginapa nggih?
Janganlah kau katakan pada kedua orang tuamu mengatakan hei, orang ini ngomong orang ini dok boten par anak sing wadul Pak Kiai, kowe kan sing ora oleh kan ngomong nek ngomong as oleh. Gue ngasih madul kayak gue Pak Kiai, ini Quran tapi malah gue guyon. Oke, gue sing ora oleh gue ngomong nek ngomong asu oleh. Nah, ini jari apa ya? Quran gue guyonan. Oke, nek menggah Pak Kiai, niki bahasane niku kias. Ilmu kias niku macem-macem, enten kias aulawi, kias musawi, cara usul fikih. Ngerti usul fikih ora Mbak? Baru khatam Quran PR-nya masih banyak. Hafal Quran kan itu baru bacanya, belum menghafalnya, belum menghayatinya, belum mempraktekannya. Gini apa betul? Berarti PRIC akeh. Muga nih mondok kok bagi ya Mbak ya. Mondok nih Pak Duso ora apa-apa. Nyong duwe kandang wong. Nyong duwe kandang wong lho ning omah. Terkandang belum ora Mbak? Bahasa halusnya kondrok, kasarnya terkandang di tengah ya. Nggih, niki. Wala takul lahumma ofin, kepengin mlebu swarga niku bergahnya ini datang tiang sepah. Nggih, ngomong saja nggak boleh, apalagi ngomong yang lain, apalagi sampai jotos ibunya, nggak boleh. Boten Pak, jangan jadi ya, nggak bahaya tak? Bahaya sekali. Niki jenenge kias aulawi, bicara usul fikih. Bicara saja nggak boleh, apalagi bicara yang lain-lain, mentak-mentak, apalagi memukul. Sing unsurnya itu listirokihima fihillah, ya. Apa namanya, persamaan secara hukum ilatnya atau alasannya, yaitu menyakiti. Wong saja sudah menyakiti orang tua, apalagi memukul. Nggih. Nggih. Ana sing mat masalahe nggo guyon Quran niku ampun nggih nggih. Quran ampun nggih guyon. Kang Quran niku kan kurimat alaikumul, haramkan bagimu makan babi celeng. Ana sing madul-madul kok kuwe kan sing haram celeng. Wong sing disebut celeng asu berarti hal. Nang Quran ora asu dikatakan hal. Kan aku sing disebutna khinzir, lahmul khinzir, daging cel. Kowe jenenge ora tahu ngaji usul fikih, ngopine kurang adoh, ora teng pondok pesantren. Nek ora ngaji kurang ngerti lho, Nduk. Sampai nek bar kataman terus minggat, kowe ora bakal ngerti ilmu kayak gitu. Bagaimana mau mengamalkan Quran, mau paham juga enggak, gitu betul? Niku, nggih, Dek, kepengen masuk surga harus berbuat baik kepada orang tua, nggih. Karena surga kita itu berada di bawah telapak kaki, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga kita berada di bawah telapak kaki ibu. Ada yang bertanya, Mas Ustadz, kenapa surga kita di bawah telapak kaki ibu? Ya betul. Karena apa Ustadz? Karena kalau di bawah pusar ibu itu surga ayah, bukan surga kita. Halo? Terus nyambung betul Pak? Oke. Nah, kesempatan dalu punika intinipun dikempalaken lare-lare ingkang tembe wisuda hataman Al-Qur'an, wali santri, para alim, para ulama. Niki tegesipun supados sambung silaturahim antawisipun tigang unsur santri
tiang sepah wali santri, tiang sepah guru. Nggih, guru kuwe pada bae wong tua. Nggih. Wong tua kuwe ana sing binasab sebab nasab, ana sing bisabab sebab napa? Sebab dadi guru. Lho, rungokna nggih. Kepengen hadiah tekan majurak belum rungokna. Nggih. Wong tua bisabab niku sebab ilmu. Sebab napa, Mbak? Sebab ilmu, karena para kiai ustadz itu yang memberikan atau mendidik roh kita. Di dalam tubuh kita itu ada ruh dan jasad. Lebih utama mana ruh dan jasad? Ruh diopeni tiang sepah guru kita, jasad diopeni bapakmu. Sing ngempani sampean sapa? Bapak baik. Hah? Lho bapaknya nanti orang gelem ngempani. Innalillahi, bapaknya siapa sih? Langka. Orang timpani bapaknya tapi timpani baik. Dados wong tua sing kandung, wong tua nasab kuwi ngrumat raga. Guru, ustadz, kiai, ulama ngrumat roh. Sama-sama penting, tapi hendaknya didahulukan rohnya. Sebab di dalam lagu, bagaimana Mbak? Sing apal seketehu tuh dua, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Jiwanya dulu apa badannya dulu, Mbak? Jiwa dulu, jiwa itu lebih penting. Najan awake bosok nek jiwane main, swarga jaminane. Najan ayu-ayu kaya piye, kelakuane orang genah, ngakune apal Quran, ora tau sholat, gue ya neraka. Naudzubillah ini milih swarga nggih, Mbak. Quran ayat pertama, surat pertama, surat apa? Al-Fatihah. Ini menunjukkan bahwasanya anak-anakku semua yang telah menghatamkan Quran harus selalu ingat surat Al-Fatihah. Karena surat Al-Fatihah selalu dibaca setiap kita hendak melakukan sholat. Sedina Fatihah dibaca berapa kali? Lalu dihitung, maghrib berapa, isya berapa, zuhur berapa. Sholat tanpa Fatihah tidak sah. Quran yang jumlahnya 6.666 ayat, 114 surat, 30 juz. Ayat pertama atau surat pertama itu adalah Al-Fatihah. Sehingga Al-Fatihah itu dikatakan umul kitab. Pokok daripada sedoyo ayat-ayat Al-Quran itu ngempal teng Al-Fatihah. Fatihah niku ditaruh di pertama supados niki wong sing bar kataman tansah kemutan pilih ora diarani wisudawan wisudawati nek ngaku wis maca Quran ning orang lakoni salat sedina sewengi ya Mas ya. Ayo padha salat kanggo sanggup ning akhirat 17 rakaat sira aja nganti telat yen jejeg salate bakal jejeg agamane yen roboh salate bakal rubuh agamane. Ya Rabbi til Mustafa balik maqam sidana wa'fir lana ma madha ya
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten ingkang saged kawula aturaken bojo papat meteng sedanten sedaya lepat nyuwun agunging pangapunten kula pungkasi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.